Dadak. Piye? Romo. Suweger mo. Iya. Ayo Lis, tenang ora. Wis meneng wae penak-penak kok. Mbak Lilis kaya ngopeni garangan model ning ngur. Menyek kene lho. Yo. Yo. Pancasila dasar negeri serang pintaku bayane mereka biar masyarakat Piye, Met? Wah, bar ngene dibedil lemah. Aduh. Sapa? Sapa sing ngurung iki? Luki. Luki.